Nembang apa sa? Wonten paundutan mboten? Sik tak tilikane. Mboten kula minangkani sik kala wingi. Oh iki. Aku nyimpen soalnya. Hah? Nyimpen duit aku. Kok anu kowe kewanen kowe. Kan wingi durung dipinangkani. Waduh sik sa. Nomor anu ya apa jeneng iki? Pas buat lali aku. HP bendino ganti aku ki. Tadi so anu kangelan iki aku ki. Saiki nganggo sing metu anyar dhewe. Sesuk-esuk wis inden. Are tanggo ngapa to? Awong kutha e. Oh, kutha ya. Ayo kae diceske terus case dimut. Rasane nesu karo ngono kuwi. Ces kok njur kon ngemut ora. Matur sembah nuwun. Saking Pak Wasono Raharjo Bekasi. Pandepan Wayang Kulit nyuwun gending Kutut Manggung Pelog Barang. Oh iya. Saweran sampun lebet tanggal 18 durung kepaos. Waduh. Ya ora apa-apa. Nyuwun gending Caping Gunung mawi bawa. Saking Suradi Krisadi Purnomo Pondok Bambu Jakarta Timur. Oh iya. Ucapan selamat ulang tahun Kota Yogyakarta. Oh iya. Diaturake sa. Ora apa-apa. Siapa yang gunung malih? Wong loro men cekat-cekat karo Tatin. Iya. Ayo Tin. Orang ngono ndak ora ndak ngrampung. Iya. Engko bar kuwi Kutut Manggung wong loro. Iya. Sopo? Lho, Agnes karo Ika. Weh. Engko Neti dhewe ngopo? Nimbo. Tak tunggonane. Nyewangi nimbo. Apa? Nyewangi nimbo. Ora nunggoni wis seneng kok aku. Lah kok ditunggoni? Lho, ayo nyekeli embere engko nek glimpang. Nek sekolah mbé sumur ngesokke banyu iki kadang kala nek kena pinggire kok glodak kan tak cekeli. Kok kleru? Hah? Kok kleru? Aku iki alangan kaya ngono kuwi. Biasa. Sengaja. Sengaja. Ameng muni sengaja kok sengaja. Napa papa? Ayo kemayu kok ya sengaja. Caping Gunung. Caping Gunung. Sawe wes sing ngomong sa. Ya ora kok. Ayo, Mbak. Ayo. Sapa sih? Lho, karepmu ora. Lho, nyambrok kabeh. Dibenake, Dok. Dibenake kowe iki ngopo, Mas? Kayak wes, Mas. Oh, wes. Tolo. Yo mesake yo. Wingi tokolan saiki tolo. Ha iki deboke wis rada ringkeh. Heeh, ditancepke. Ha iya. Lah asa kesusu alon-alon. Santai wae ngono kok kemrungsung lho. Tancepke debok lho. Tancepke debok. Lah ya kuwi kok malah tancepke ngisor lho. Ora ya ngisor sik sementara. Engko nek ngisor kesel pindah dhuwur. Nungso ratatanan. Awas Bu Ika, engko nek ketancepan lho. Iki lho nang mburine Bu Ika. Iya. Wis kowe gak nembang ndak wanda kemrusung. Neno. Ayo, debok wis dienggo seminggu. Kok ya ora ganti to Pak nganti boso. Ah wis entek desaku kuwi ngantian. Pitung sasi ming wayang Slimen terus. Ora entuk pentas ning jaba nganti deboke nganti walah wis gusis. Nganti ana sing cilik barang arep tak kethok. Gawe nganggo mendonge lho. Mendong tak kandhani. Mendong. Ya. Saben bengi duet ya konang tang tung kancane komplit ya terus komplit kok sing gender penerus ora ana siluman oh ya sing ireng ya ora ana siter ya ora ana cat katon cat ora
yen memajang, yen memajang mung karo janur kuning tanden tang. Iki duet sama-sama blasteran. Ya. Elisa iki Sulawesi karo Yojo. Katin napa? Katin iki Sentolo karo Trowono. Dadi apa jeneng? Jawa kabeh ning Jawa Gibas karo Gembel. Karo Gembetus. Ya. Apa-apa karang garape ngene kok. Boleh latihan dek kapan aku ora ngerti. Tak kira iki tak dang ngono. Iya, ha iki ditugel. Celimen kok iki. Ya. Kena. Piyai loro, cerdas-cerdasan. Apa? Parian ning kagem ucapan kagem kota Jogja yang berulang tahun ke-264. Ya. Elisa sih, Tatin diajari. Ayo sah, kowe sing ayo arep dokter kok. Ya. Ayo sah, dokter lho. S3 lho kowe. Waduh. Jogowo-gowo S3. Lho lah ya ora ana sinden S3 iki ora ana lagi kowe iki dan itu menjadi fenomena. Ana Bu Penny Chandra Rini. Bu sapa? Penny. Penny iki bes iki. Adik. Adiknya Bu Kesi itu lho. Oh iya, ya wis ana loro berarti. Ya. Neng apa ya? Neng Jakarta. Penny Piyungan po? Udu ya. Udu ya. Ayo es gosro. Ayo baleni, neng Jakarta. Jakarta, arep jalan-jalan. Terus? Semoga Yogyakarta selalu berhati nyaman. Ya, jos mutar kowe tin, ayo. Ayo mikir. Ayo. Atin ki nek mikir dadak nabok bokong. Puk. Engko lagi uteke obah. Berarti kuwi ana faktor-faktor kesehatan. Ora ya ngawur. Mengarep matke bokongku to. Ra. Halo. Oh, gak wis. Loro telu. Apa kuwi? Parian. Ha iya terus e. 6 7. Tutuku wae terus. Aja. Buat Jogjaku. Heeh. Semoga ayam tentrem selalu. Wah, luar biasa iki pancen yo pinter kabeh. Top kabeh sing iki S3 sing iki S. S apa? Dung-dung. Aku nang ndek dung-dung. Dewe wae. Ora. S dung-dung. Kok ngono? Lah ora padha, dung-dung. Lah
Ayo, gawe. Panas udan, udan panas lengaleng. Capek. Capek gunung. Ya kanca-kanca bareng ya. Misowa capek gunung. Yo terus e nadyan wadon sarta yo nadyan wadon sarta ora ngeceng kok dhewe ya tendiang sisan hop mau tak hop ya. Natian wadon sarto ngono cengkake ya. Natian wadon sarto la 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 nang ayo ora iso iki slambek jame ayo ben. Ora apa-apa kok ya demi kotaku tercinta iki blandang tekan setengah telu ora masalah. Aku ora iso. Nadyan wadon sarta la la tenan. Ra iso. Ra iso. Dicoba sik. Gak mau. Alah. Iki yang gelis muni biasa biasa ngapa toh salah yang memaksa biasa kenei ya orang ono kuwi suarane kaya ngono ning rawat wajahe ora nggo nyungir deh aku weruh lo mau kenei ora ya kemenyek iya kemenyek piye menyek rasa ngono ya iya rasa ngono entek jame lanang inumane Aisa inuman kuwi kaya nek kucing lanang wedok ketemu ae lho iya enggak mau barang kecekel terus ora mau. Ah iya. Yeah. Yo. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak-anak. Oh.
channel kowe 11.000 penonton. Ya, iki urung sing channel sing sijine. Sekitar 3.000 lah dua dadi iki wis meh 14.000 penonton. Wah, luar biasa. Ngopo iki kowe? Ayo. Syukur bisa nyawa gunung desa tepi desa ini ora ae ae ora Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. Kono noni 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 Ini suwok MotoGP. Wow. Balapan motor. Ayo.